saking kelas 12 BDT SMKN Setunggal Pugalan Trenggalek badhe maragakake drama Unduk Usuk Basa kanthi tema Tindak Tanduk Kang Becik. Saderengipun kita tepangaken nami saking anggota kelompok ingkang angka sepisan Alvina Dimardiana Putri minangka ibune Suci, Mbak-mbak Kantin lan Bu Risma. Kaping kalih Vila Ciparadina minangka Vila. Kaping tiga Serisa Septia Putri minangka Serista. Kaping sekawan Suci Etika Sari minangka Suci. Para kadang nyuwun kawigatosanipun dan sugeng ngambil sani. Lek, aku masih perlu bantuan ini, yuk dihubungi, cuma lagi
dewe awake dhewe latihan nek gaji bersih besok. Mesat ngepung luhur.